muak misteri tugu Ebdar. Cirian kulit tadi. Cirian kulit kali. Andalan. Kenceng. Wes goreng. Monggo Mas Edi mawon. Mas Edi. Nyamen kok. Siapa ini? Kok nangis? Mari ujung-ujung kok nangis? Siapa? Bentukmu apa kok? Mari ujung-ujung kok nangis? Siapa ini?
apa? Sing nunggu kene. Bentukmu apa? Sapa? Ora jujur ucul. Nak kunti iso lungguh. Iso lungguh lah. Kunti tenan ora? Jadi kunti kok kelaran. Kunti cap piye? Wujudmu apa? Rantainya menjadi api. Siapa? Siluman. Siluman apa? Siluman macan. Tenang nih. Gak senengnya apa? Aku gak seneng bojone kene. Wong liya kabeh. Ojo ganggu ning omahku kene. Karo aku ae. Wong sing narik aku lho, itu wong-wong kuwi. Karo aku. Nah, gak apa-apa nang ayo. Ditokno kabeh nang ilmune nang. Wes diceluk kabeh bolone. Nah, ayo. Diangkat lah. Lah ini apa? Apa sing mageri yo? Aku nak nggih pagri aku ora nggo carang ora nggo pokok mageri. Ora mlebu. Jare sapa aku mageri? Sampeyan sing kuat dhewe lho. Mosok kersakmu tok serangane. Ya celukan. Ora gelem. Lah nyapa? Ora urusane. Berarti ora ning kene. Ora berarti sampean tok ning kuat. Wis mosok sakmono tok kuat nyerang. Pengen lo kuat nang ora? Hah?
Pengen luwih kuat ning ora? Iya. Delok to dadane aku. Allah. Piye rasane? Ya apa iku rasane? Enak. Sampeyan ngamal ilmu apa kok dadi macan? Oh, iso ngilang sih. Lah, sampeyan ning kene seket kapan? Oh, sedih. Lah sing sering ngetok sing sering enek semoro-semoro iki apa? Oh, gitu sampeyan. Tapi sampeyan ngerti. Apa? Sing bocah-bocah iki apa bocah-bocahmu? Oh, tak kira bocah-bocah sing ning kene iki. Delok sik makane. Wis. Sampeyan mangane opo? Kembang. Saiki wujude wis balik menungso ora oleh mangan kembang ya? Sik tangane kene. Kei. Santai. Dicipi ku mbok kira ngapusi. Asli ora? Asli. Iki sing ning kene sing kuat-kuat piro? Oke. Sing kuat tok ae piro? Iso ngitung lho, masa iso ngitung. 5. Mung 5 kok. Sing sering guyu-guyu iku sapa? Kuntilanak. Oh, anak kowe gombele bareng. Ayu ora kuntilanak. Oh, yang bahasa Silo to ayu. Mun ayu tak bodho mulih aku yo. Sampeyan nate ganggu wong apa ora? Ora tau. Mbok bisiki. Mbok ngono apa? Mbok ngono elek. Mbok ngono apa? Oh. Oh, mbok kandhani nek ning kene anger ben dibujo-bujo. Oh, nak golek ilmu ning kene. Apa enek sing golek ilmu ning kene? Lah ora ning gurune lak golek ilmu lak gurune setan. Guru kok rasa pinjel. Kote dislamin karek ngono kok. Sing anak nyengre. Endi? Kira-kira balik rene apa ora? Iya. Tarikane wis peksa. Tak bantu. Cekene kene kabeh. Kabeh ora
Islam burung. Oleh njogo ning kene tapi gak oleh ganggu ya. Gak oleh ngetok-ngetok ngekeki swara ngono gak oleh ya. Kandhanono kabeh ya. Njogo tok ning kene nek dienggo elek aja oleh ya. Tau digone mesum ora kene? Hah? Gak wani. Kone njogo ning kene. Nek nek mesum ning kene anu gangguan ra apa ya. Ben kapok. Ambulan ya mlebu kene asal alamat ya. Kok enek ambulan bareng winginane pas iki sapa sing pengen ngono rene sing ngundang rene dibijuki maksudnya di piye nak bijuki carane oh nek semoro rono kuwi sapa sampean lha sapa oh bangsamu wis ketarik rene apa ora ya wis manggon ning kene ra apa-apa tapi ya ya gak oleh anu pengen ngetokno swara ya re wong wedi ya oh guyon ya tapi kan ya sing krungu kan wedi ning kene iki makame sapa ngerti jenenge apa ora sampean orang ngerti jenenge tapi makame sapa ngerti maksudnya wong tahun piro zaman opo kan kok cukup sampe ngene nunggah akeh apa sing dimakamno ning kene kuwi oke lah matine kena opo ning kene dimakamno ning kene perang belo ndi belo londo ku belo Indonesia oh belo Indonesia ya berarti bener ya nang monumen pahlawan gak kleru ya oh soalnya matine ora ning kene lah ning ndi oh diklumpukno digorene saiki oleh manggon ning kene tapi kandhanono ya emang ya sapa Kunti karo Wewe emang nak gak oleh nggih swara-swara sing gare krungu wong gare wedi dikira kok angker kene ben dinggo tempat sejarah ben ra angker dinggo tempat sejarah dinggo eling-eling oh nek iki makame pahlawan tambah ku mbok dene sak kancamu mbok den-den wis wujude sampean wis balik menungso kabeh kurang bisa salam burung bisa lupa dong salamnya bisa salam burung diwaca ya bisa maca ora ya tadi itu menarik penunggu yang terkuat di sini ternyata itu siluman harimau juga sering membisiki orang-orang untuk mencari ilmu di sini agar dibeli ilmu apa nggak tahu ilmu fisika atau apa nggak tahu ya semoga ini bisa menjadi tempat sejarah untuk anak cucu kita kelak nanti bahwa ini adalah makam pahlawan memang benar
sekian dari kami Santri Edan. Jangan lupa dukung, like, subscribe. Terima kasih.